Iki ajeng masak napa, Mbak? Terancam ya, Mbak? Godhong telo gantung. Kenikir. Manding karo kemangi. Iya, hasil petikan kebon. Dimasaki simbok. Iki tak video, Mbok, ben mlebu Facebook iso ben putune iso ndelok. Mikir. Apa kono kae. Wah. Kenikir. Gula merah, bawang putih, kencur, cabai, diulek. Hasilnya terancam makanan Porowali.